Sugeng enjang. Sugeng Ada studi kabaripun? Sae. Budi Sri Suwon mugi dibantu para siswa ugi tansah segera saya saged nglakukan pengulangan kami. Dinten menika ingkang boten lebet sinten? Cobi sakmenika sedaya ningali dirinipun piyambak. Klambi, nah, wis rapi jujur. Sedaya cobi ningali klambinipun sampun rapi dereng. Dasi, sabuk, nah dipun rapiaken. Nah iki kados Mas Abdul ya. Utawi wonten sanesipun dadosaken kelas boten resmi. Desi, kalau saya niki makan buah. Oh, nggih, monggo. Saya Bu, sampun Oh, nggih, matur nuwun nggih Mas Yusuf. Nah, kados mekaten dados kadah dadi kapsi ahli. Nah, mekaten aromayu dene Mbak. Nah, dinten menika Bu Desi ngasih menapa? Nggih, dinten menika copi, Ibu menika anduk. Nah, yuk monggo dipun gantekake sing Bu Desi andum menika menapa? Desi andum menika napa? Wis ditingali? Sampun apa, Mbak? Nah, yuk coba saiki sing nggawa aksara dina maju ditempelake tanpa tulis. Maju ditempelake tanpa tulis. Di iki. Riki kayu, riki sing putih to kayu. Nah. Liyane wonten rumahnya. Nah, liyane kang dereng ditempel, cobi ditempel ugi ten ngandhapipun. Ten ngandhapipun bagus ya. Yuk sanesé monggo. Diarani napa wau? Bedane apa karo sing ngisor? Nek wonten titik dhuwure kuwi diarani apa? Rekahan. Nah, cobi sakmenika oke order. Di sini duit utawa apa mangke dipun ningali sareng-sareng. Nah, wes dipun ngiringake tugas sahabat kelompok mangke cepet-cepetan. Dalaman nggih cepet-cepetan ditempel tenggen. Wah, saged dipun mimiti. Ya, monggo tunggal kalih 3. Yuk. Ditempel terus diatike, atike napa?
Oh iya, sak kok kombinasi. Ada kok bar kuwi ditulis ning aksara Jawa. Wis tak ilmu bahasa Jawa iki. Ngatenaken aksara Jawa dan aksara Latin. Angka kok gampang? Nah, kalau mau coba saniki para siswa kedah jlentrehake kaya kepriye kaidah penulisan aksara Jawa. Yo sapa sing wis mau tulis mau. Kaidah penulisan aksara Jawa kados pundi? Ya, nggih monggo Mbak. Apa kaidah penulisan aksara Jawa? Aksara rekan dinggo nulis tembung kang dicetakake. Nah, nggih leres ya aksara rekan iki mau dinggo nulis apa? Aksara kang dicetakake. Sanesipun nggih monggo. Aksara rekan ora kena dadi pasangan. Kejaba aksara P kang awujud pasangan P. Nah, tepuk tangan kangge Panjenengan ya saking kala mau saged dipun mangerteni aksara rekan menika dinggo paling-eling apa ben gampang ngapal kene? Nah, kados kalau mau ya cepet-cepetan meneh jadi paringi amplop. Isine uang. Sini apa? Undangan. Ukara ya banjur susunan dadi paragraf. Ingkang rampung rumiyin kacung mangke pikantuk bintang malih. Nah, iki mau kelompok kalih wis sampun paling bintang tapi kelompok sanesi. Wis ya, yuk monggo 1 2 3. Yuk, Pak. Yuk, terus.
Menawi boten kangge piwulangan minggu ngajem ya awakmu kudu nyawesake sekawan paragraf aksara Jawa kang ing jerone ana aksara rekan. Sagus? Minggu ngarep tulisanmu kuwi wis dikoreksi dening kancamu liya. Dadi kok dikoreksi silang. Wonten kang badhe nyuwun pirsa? Nah, menawi boten mau piwulangan dina iki nganggo kooperatif Krembe. Kepiye? Alhamdulillah ya berarti kok senang apik Bu Desi tansah bunga. Nggih, makaten piwulangan dinten menika menawi wonten lepatipun Bu Desi nyuwun pangapunten. Sugeng siang. Ya.